Lho Mas, nggo motor. Ora, montore gawa men wae. Aku tak ajar mlaku. Ajar mlaku? Iya, Dik. Setel baju baru karo setel mlaku baru. Ihi. Woyo. Uye. Wah. Ki Mas Bob lagi. Wah, pangling aku Mas. Bagaimana? Keren toh? Wah, Jan, keren pol Mas. Koyo Michael Jackson. 1 sampai 10 berapa nilai yang kamu berikan? 8 Mas. Oret, tak lanjut dulu ya Mbak. Monggo. Woyo. Uye. Halo piye Min? Ning ndi Tul? Ki aku ning omah Ibu, ning omah Etan. Halah, tiwas iki aku ning omah kulon. Walah. Ya wis, tak rono wae. Ora usah wong aku meh bali kok. Oh, ya wis tak anteni. Ya. Mas, tangi. Ayo, jalan sekaten. Iki jam piro to, Dik? Sik panas kae lho. Lah ora siap-siap. Wah, engko sore lak iso to. Mimin ki wis ning omah ngenteni aku. Ayo tangi. Ayo cepet. Wah, luar biasa. Messi. Mantap, Mas. Bagaimana Mas? Keren toh Mas? Wah, keren Mas Jat. Kayak Elvis Presley. 1 sampai 10 yang kamu berikan berapa Mas nilainya Mas? 9, Mas. Oret, matur, thank you. Tak lanjut dulu Mas. Oh, siap Mas. Pokoknya tetap lancar jaya. Woyo. Uye. Ya mlaku munduri sapa to ya? Mlaku tanpa sepion. Mas. Macam-macam sama saya sikat Kang. Mas Bob lagi. Boleh. Dul. Wah. Woyo. Uye. Bagaimana penampilan saya Lek Dul? Penampilanmu jos. Top markotop. 1 sampai 10 berapa nilai yang kamu berikan Mas? 100. Oret, tak lanjut dulu ya Mas. Oke. Woyo. Uye. Set. Set. Lagi. Lah. Mlaku kaya ngono iki apa ora mules ya? Aku ngene mbok iso Nek yo iki kemeng. Loh, juragane lancar jaya to iki mau. Yes. Wah. Keren loh Mas Bob.
kerene kados nopo Mas? Kerene kados Donnie Yen. 1 sampai 10 berapa nilai yang kamu berikan Mas? 11 Mas Bob. Lah kok dipunjuli siji? Itu artinya jenengan ini luar biasa. Lo tambahi 1. Wingi Mas Bob wis itu ketemu bapakmu, Min. Wes Dul. Lah terus? Yo intine bapak ki nanteng Mas Bob. Nek memang serius, yo dikondang lamar. Kowe wis mantep tenan, Min, karo Mas Bob. Terus sikape sing mbucahi ngono kae. Kadang-kadang ki yo gawe aku ilfil. Tapi Mas Bob ki jane wonge perhatian. Ya coba ditimbang-timbang meneh, Min. Ojo nganti keton dipomburine. Nek masalah materi kuwi iso digoleki, Min. Angger berusaha, kabeh mesti ono dalane. Saiki kowe iso ngandani ya, Dul. Aku ki iso ngandani mergo aku wis tau ngalami. Biyen awal pernikahanku karo Mas Momon, kuwi cobaannya berupa materi nih. Tapi mergo atiku karo Mas Momon wis gathuk, kuwi gampang laluine. Wis to, iso-iso. Pinter le nguyem-nguyem atiku sing susah, Dul. Aku karo kowe iki kekancan ki wis suwe, Min. Biyen pas aku susah, kowe sing nguyem atiku. Saiki gantian to. Pas kowe susah, ganti aku sing nguyem atimu. Ning masalah iki dudu masalah materi. Mas Bob ki wis cukup mapan secara ekonomi. Lah terus masalah apa? Masalah hati. Kuwi masalah biasa, Min. Godaan menjelang pernikahan kuwi macem-macem. Termasuk bimbang pada pasangan. Keburukan pasangan kuwi justru mulai terlihat menjelang pernikahan. Terus aku kudu piye, Dul? Istihara, Min. Kuwi iki sik duwe Gusti Allah. Aku isin karo Gusti Allah, Dul. Isin ngopo? Biyen akeh wong lanang sing nyedaki aku. Luwih bagus, luwih gagah, luwih sugih timbang Mas Bob. Pas kuwi Gusti Allah ki kaya nuntun aku nggo milih wong lanang kuwi mau. Ning mbok ngopo? Biyen atiku luwih yakin karo Mas Bob. Bareng saiki aku karo Mas Bob. Kaya-kaya aku ki didelokke olone Mas Bob terus. Aku kaya diwelehke karo Gusti Allah. Aku isin, Dul. Ngopo isin? Kowe karo menungso wae. Kuwi Gusti Allah yo, Min. Gusti Allah kuwi ora bakal ngisin-ngisinke makhluke. Aku bingung, Dul. Kowe wis tau numpak bis umum? Tahu, Numpak pesawat? yo tahu. Pas kowe numpak bis utawa pesawat, kowe yakin bakal selamat sampai tujuan? Yo yakin toh, Dul. Padahal kowe ora kenal lho karo sopir utawa pilote. Maksudmu apa toh, Dul? Nek karo sopire wae sing ora mau kenal, kowe yakin dhek bakal membawamu selama sampai tujuan? Lah kenapa
karo Gusti Allah sing mau kenal. Kowe ra yakin. Padahal Gusti Allah kuwi mesti ana ning atine saben manungsa. Astagfirullahaladzim. Piye tanggapane wong-wong tentang penampilan barumu, Mas? Positif, Hani. Nek sampean ora nyaman, bali yo nganggo sandanganmu sing wingi-wingi kae wae, Mas. Jarine aku dikon merubah penampilan, Hani. Iya, ning nek ora nyaman, mending ora sah wae ora apa-apa. Mengko Haniku marah. Ora. Aku luwih seneng nek sampean kuwi jujur apa anane. Dadi awakmu dhewe, Mas. Nek ora seneng, ora nyaman, yo ngomong ora nyaman. Ora apik nek sebuah hubungan kuwi kebak sandiwara. Slowi, Hani.